Mas. Iki kok lemari wakeh ngene iki pironan? 2.500.000 tak wae loro. Weh yo. Murah iki full. Tak kira sitok loro malahan. Loro 2.500.000. 2.500.000 loro. Full jati delok-delok iki. Lah iki padha. Model liyane ndi iki? Bos milih. Oh. Milih iki ya oleh. Delok ta jerone bos. Heeh. Ngene ra jati aja dibayari delok. Tiwas arep tuku sitok 2.500.000 bakno loro malahan. Loro. Bah, yo. Delok jerone. Masalah ijo. Dekno ngendarani udu jati. Heeh, iya. Nah ora jati aja dibayar. Tak kira sitok 2.500.000 malah loro. Ya loro 2.500.000 gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah nggo bayarin nang omah. Iya Ya, barang nek dikirim teko omah lagi dibayar. Aku wedi arep tuku malah wedi. Dibayar. Aku arep tuku malah Lah aku wedi. timbangane kowe kuwatir lho, Bos. Iya, tapi Supergo murah tapi iku terakhir dari barangnya Jati. apik. Iya. Tak kira malah 2.500.000 ki wis murah, malah bekeki loro. Lah wae loro. Weh, Iya, wis. gak Ya wis, usah no. pakai DP. Iki langsung tak Sing penting Gowo. alamat sing jelas. heeh. Hmm. Engko tolong kirimen ning Kebumen kono engko gawe ongkir ora? Ora, wis gratis ongkir pokoke, Bos. Ngono? Iya, barang teko omah ora kayu jati ora sesuai dibalekne aja. Diwas tak jakani dhuwit 4 juta engko ongkire piro Kakean ngono kuwi, kakean. kakean. 2.500.000 ki wis Iya, teko toh. omah. Teko omah. Masyaallah jan. Wis penake ram lho. Iya, wis, wis. Nganggo DP wis garek tutut alamat lengkap lho tak kirim. Oh iya, Iya. masalah. Ya wis cara pesen isik nongko. Nek Iya, kancaku nih. apa tanggoku takok kok tak kandhani aku nek seru. WA-ne di bawah bio profil Sujud Mebel Nusantara. Oh ngono. Iya. Digoleki ning pencarian TikTok. Iya toh. Sujud Mebel Nusantara. Kedelok nang viti-vitiku. Ngono. Kepethuk iki lho. Iya. Aku ngureni godhok 3.000 cah. Yo, Tak kira oleh kakean. sitok Wis, malah ki loro. Bebas milih pokoke, bebas milih. Tak siapi dhuwit 4 juta iki tak kira nek tambah ongkir bae nunggu 2.500.000 wis gratis ongkir. Masalah. Murah tenan. Wis. Nomor WA-ne di bawah foto profil nek arep takok.